Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, monggo pokoke fokus ngaji. Terus semua sarana untuk yang tidak hadir di majelis itu kita pertimbangkan pada level kedua. Yang level pertama tentu yang nopo hadir. Aja kaya wong saiki sing hadir ra tenanan demi yang tidak hadir. Kualik nopo. Jadi liyuballigha syahid minkumul ghaib, yang hadir itu harus yang serius. Nanti kalau paham kamu serius baru boleh menyampaikan sama yang apa? Ghaib. Al-qaulu salisu amu ini leres sih. Al-qaulu salisu te pendapat sing ketiga iku ngene, anna awwala manazala iku al-Fatihatu Fatihah. Pertama sing turun iku Fatihah. Nggih wau dalile napa? Awalan nabi dadi nabi niku mun disuruh salat. Kan enggak kebayang salat tanpa napa? Tanpa napa? Fatihah. Berarti otomatis Fatihah itu awwalu ma napa? Nazala. Al-qaulu rabi'u anna awwala ma nazala iku bismillahirrahmanirrahim. Sak temne kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma iku bismillahirrahmanirrahim. Wa hunalika lan ing dalem kono-kono panggonan aqwalun te pira-pira pendapat ukhra kang liya fi awwali ma ing dalem kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma. Wa kullu dzalika utis kabehane mengkono-mengkono kabeh iku layas butuh ora tetep apa dzalik min nahiyatis sanati saking sisi sanad. Lawa in sokha umpama sah apa ikilah dzalik min haitsu sanad fayuta awwalu mongko den takwil apa dzalik bi anna makna awwalima kelawan makna sak temne kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma iku ala hadfi min ing atase mbuang min. Jadi setiap ada sahabat atau tabiin ngendikan awaluma nazala kadza, maknane napa? Ay min awalima nazala ala hadfi min ing atase mbuang napa? Min ay in ay min awalima nazala iku setengah saking kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma. Carane nakwil sepundi dari sekian pendapat awaluma nazala itu kada sing sitok muni kada awailu makhsusatun ay hadhihi awailu makhsusatun yaiku ditakwil sebagai sing awal makhsusatun kang khusus kang tertentu. Awaluma te kawitane perkara nazalan kang tumurun apa ma bi Makkah ana ing kota Mekah iku Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Awaluma te kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma bil Madinati ana ing Madinah iku suratul Baqarah iku surat Baqarah. Wa qila lan didhawuhna apa wailul lil mutaffifin. Pertama turun ning Madinah iku wailul lil mutaffifin. Awaluma nazala fil qital utawi kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma fil qital ing dalem bab perang iku udzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. Awaluma nazala fi sya'nil khamri utawi iki bab nerangno kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma fi sya'nil khamri ing dalem masalah arak. Yasalunaka 'anil khamri wal maisir iku yasalunaka 'anil khamri wal maisir. Awalu suratin utawi kawitane surat nazalat kang unzilat ya, kang den turunno apa surat fiha kang iku tetep ing dalam surat sajdatun utawi sujud sajdah. An-Najmu utawi surat An-Najm utawi iku An-Najmu surat Najm rawahul Bukhari. Awalu ma kawitane perkara nazala kang tumurun apa ma fil atimati ing dalam masalah pakanan di Makkah ing dalam Mekah iku qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Wa bil Madinah ing dalam Madinah innama harrama alaikumul maitah. Nggih niku ayat innama harrama alaikumul maitah. Terus kula terangaken niki penting sekali sing kedah jenengan fahami. Jadi ulama itu bisa berdebat tentang awaluma nazala, napa awaluma nazala. Tapi kita tidak penting ngikuti debat itu khasnya ulama. Tapi sebetulnya ada solusi. Solusinya itu mirip seperti awaluman amanah, nggih. Mirip awaluman apa? Amanah. Sekarang jenengan angen-angen nggih. Nabi ketika dapat wahyu pertama, saya ulang lagi ya, Nabi ketika dapat wahyu pertama, itu kan semua tarikh sepakat. Pertama sing dikandani Kanjeng Nabi Khadijah. Sinten? Sayyidah Khadijah. Pertama beliau komunikasi, beliau manja sebagai seorang suami sampai ngendikan dathiruni dathiruni zamiluni zamiluni. Seperti yang saya terangkan kemarin, domir jamak itu karena Khadijah bismil ahli, makanya pakai mukhotob jamak apa? Mudzakkar. Harusnya kan zamilini zamilini. Kalau pakai standar apa? Nahwu mukhotobah mufrodah. Tapi ini pakai apa? Zammiluni, zammiluni. Berarti pakai apa? Domir jamak mukhotob. Bismil ahli, karena Khadijah bernama ahl. Ahl itu keluarga. Setelah Nabi curhat itu, jawab Khadijah malah, "Ini yang saya tunggu." Karena Sayyidah Khadijah itu tahu suaminya itu calon Nabi itu mulai nikah. Yaitu beliau nikah umur 40 tahun, Nabi umur 25 tahun. Tapi Khadijah tahu betul kalau ini calon Nabi karena beliau pernah mengutus Maisarah untuk nderekno tindake Kanjeng Nabi. Maisarah itu nama lelaki. Sehingga mukjizatnya Nabi sudah kelihatan. Kalau boleh dibahasakan mukjizat, mukjizatnya Nabi sudah apa? Lalu ketika pertama diceritani Nabi ketemu malaikat di Gua Hira, normalnya awwalu man amana itu Khadijah. Normalnya awwalu man amana itu Khadijah. Tapi Sayyidina Ali tidak kalah kerennya karena beliau misanan dan Nabi pernah hidup serumah dengan Sayyidina Ali karena Nabi di rumah Abu Talib. Abu Bakar juga gak kalah kerennya karena teman deketnya Kanjeng Nabi, Sohib. Zaid bin Harisah itu juga gak kalah deketnya karena Zaid ini cah dalemnya Khadijah sing no Kanjeng Nabi. Dari sekian status keren ini, kemudian kalau kita berdebat awwalu man amana mutlakon, orang boleh bilang Khadijah, Abu Bakar, Ali, Zaid, Zaid bin Harisah. Sehingga di bab Barzanji itu pakai jalan tengah. Awwalu man amana minar rijal Abu Bakar wa minan nisa Khadijah wa minas sibyan Ali dan wa minal mawali Zaid. Nah, itu kompromi apa? Kompromi. Jadi ilmu ya butuh kompromi. Jadi misalnya ana wong kultus kultus Kang Ali itu kiai damaran. Maksudnya kiai, tapi aja darani kiai alternatif kok dukun jenenge. Nah, misalnya Hamdan itu kiai, ya sudah kiai desa, pokoknya ditambahi dhewe lah kira-kira gitu. Karena mau tidak mau. Jadi misalnya orang ya kayak di sejarah NU lah. Ada yang bilang NU itu pendirinya Syekhona Khalil. Karena yang dapat alamat itu Syekhona Khalil. Tentu penanggalan yang gampang ya Mbah Hasyim Asy'ari. Karena ketika dimaklumatkan, diresmikan, dibakukan itu era Mbah Hasyim Asy'ari. Tapi ada saja yang ngendikan min haitsu ide ya Mbah Hasyim apa Syekhona Khalil. Itu normal saja. Nah, sekarang pertanyaannya adalah yang ngendikan awwalu ma nazala itu orang sekaliber Jabir, termasuk minas sabiqin al awwalin, dan beliau meyakini itu ya ayyuhal muddatsir. Terus ada yang ngendikan lagi Fatihah juga, itu nggak bisa dibantah karena awal Nabi jadi Nabi itu perilakunya sudah sholat dan nggak kebayangkan sholat tanpa Fatihah. Terus ada yang mengatakan Bismillah karena nggak kebayang Fatihah tanpa Bismillah. Makanya saya pernah guyon secara fikih dan ini guyon ilmiah. Fikih itu ya bisa digugat, nah nuruti cangkem elek itu digugat. Coba awwalul arkan itu apa, coba kamu bilang? Takbir apa niat apa qiyam? Ayo coba. Kowe nek ape salat itu ngadeg sik apa niat sik? Ngadeg riyen. Tapi kalau ngadeg kamu hitung awalul arkan itu jelas goblok. Karena kecelok ngadeg salat sause niat. Nah orang niat jenenge ngadeg olahraga atau ngadeg biasa atau ngadeg siaga, tapi tetap ra iso darani ngadeg sebagai rukune salat. Berarti dhisik di. Ya, saiki misalnya ke niat lungguh terus lagi ngadeg sah. Ya rasa kan? Karena niat ini kecelok niat nak dibarengi awalul arkan. Mergo sing darah niat kudu sek muqtaronan bi fi'lihi. Dadi kan niat tok kok ora ditopang ngadeg, ya ora dadi niat. Ayo terus dhisik endi? Ya, nah bareng itu menjadi kriminal yang baru. Bagaimana urutan rukun kemudian kamu katakan bareng? Ya ora, ya enak goblok gak mikir iku. Cara kula yes. Wong dhisik ora tau ana jawaban di sini nomor 1, orang ya baik-baik saja. Kenapa itu kamu masalahkan? Itu paling pinter gitu. Tanpa dimasalahkan orang ya baik-baik. Cuma secara ilmiah itu memang masalah. Mulane dawuh Imam Ghazali, beliau punya riwayat gini. Kulo setuju mbek riwayat itu. Senajan to ya coba takokno hadise ko ndi, engko dadi Albani. Senengane nyoal we. Inna minal ilmi la jahlan. Sebagian ilmu itu goblok. Ya pancen goblok tenan. Misalnya cara kula niku kemalingan atau omahku kebakar. Terus ditulung Mbak Hamdani takok, "Jenengan daleme pundi?" Itu ilmu ketika dijawab wong ndi omahmu? Gedung ini. Ya sembarang tanya itu kan penting. Terus dijawab omahku ini. Itu ilmu apa enggak? Ilmu, tapi goblok. Wae kebakaran kok takok alamat. Saya ulang lagi ya, wae kebakaran kok takok alamat. Nah iya, saiki sing penting sholat itu para Pangeran dengan melafatkan Allahu Akbar, meyakini Allah itu maha besar. Terus berhubung sholat itu antara duhur, asar, antara yang lain-lain itu mirip, maka harus kamu pastikan yang kamu sholat itu sholat apa. Namanya takyin. Terus sholat itu banyak, ada fardu, ada sunat. Kita harus memastikan sholat ini fardu. Penting-penting seperti itu penting daripada bahas dhisik ya niat tambah ngadeg. Kira-kira kowe sholat terus gemerjet, "Gusti, rukune dhiek pundi nggih niat mbek ngadeg?" Iku salate wong kurang penggawean to ora kira-kira. Lha iku inna minal ilmi la jahlan. Sebagian ilmu dadi goblok. Jadi mulane apa ya, ilmu itu ya harus ada prioritas. Kalau terusakan gitu. Sehingga saya setuju model Said Muhammad seperti ini. Jadi awaliyah itu pasti nisbiyah. Nisbiyah itu ya subjektif atau relevan. Misalnya saya beri contoh. Semua ulama kalau ditanya spontan, pertama yang jadi nabi siapa? Pasti jawabannya Nabi Nuh. Itu hampir semua ulama, enggak janjian. Asal dia ulama mesti jawabnya Nabi Nuh. Ya mesti orang yang bantah, kok buatan Adam. Karena spontannya ulama itu mesti ngikuti Quran. Enggak ada surat Adam, yang ada surat Nuh. Nah, kenapa surat Nuh? Karena ini sudah keren. Jadi Rasul sudah memenuhi standar Rasul. Ono umate, ono sing musuhi, ono sing anut, seru. Seru, pokoknya seru. Ya, sekali kula dadi kiai wis ana sing ngaji, ana sing turu, ana sing ora paham gayane paham, macam. Ana sing ora paham malah mikir wong liya, macam-macam. Iku kan seru. Wis memenuhi kriteria jadi kiai. Nabi Adam ya nabi, tapi terus ditakoki, terus nabeni sapa? Wong ning swarga. Ada gugatan yang kita ini menjadi kalah. Terus nabeni sapa? Wong ning swarga. Terus ya nabi sakwise turun ning bumi lah iya mbek anak-anake, sanggepe bina anake. Sehingga meskipun kita yakin Nabi Adam itu nabi, tapi ulama spontannya pasti bilang Nuh, spontannya. Makanya terus akhirnya ulama tengah-tengah. Awwalu nabiyyin Adam wa awwalu rasulin ba'atsahu wa iku Nuh. Lah itu jenis kompromi, napa? Kompromi. Paham ya? Jadi akhirnya wow. Misalnya wow kiasnya wow. Dong nih ya. Nah, itu ya kira-kira gitu. Jadi kalau ada polemik-polemik awwalu man amana ya tahmilannya proporsinya seperti ini. Paham ya? Kalau ada apa? Polemik awwalu man nazala ya tahmilannya seperti ini. Sehingga kita ini coba, jenengan sekarang ini turunannya Nabi siapa? Sekarang jenengan ini wajah-wajah di depan saya ini turunannya Nabi. Nah, denda itu yang Nabi Adam. Kalau yang turunan Muhammad kan habaib-habaib itu. Nggak, ini saya cerita. Nah, itu ya benar, tapi ada salahnya. Kamu bilang Nabi Adam itu ada salahnya. Karena dzurriyyatu Adam inqaradu, itu habis. Illa ma kanu min dzurriyyatin Nuh. Sehingga kita di beberapa surat atau di surat Isra tepatnya, itu kita diistilahkan dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Sehingga kita ini punya dua status, Bani Adam dan Bani Nuh. Kenapa demikian? Dzurriyyatu Adam pernah inqaradu, yaitu ketika kena tufan, itu habis semua. Kecuali orang 80 yang ikut perahunya Nabi Nuh. Sehingga generasi setelah itu disebut Allah dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Mulane sampean semua ini keren. Karena turunannya Nabi Nuh. Tapi aja nyanyi habaib, gak level iku turun. Cuma ini cerita-cerita. Nah, itu ya sah, kita dikatakan dzurriyyahnya Adam ya sah. Dikatakan dzurriyyatun Nuh ya sah, karena dzurriyyatu Adam pernah habis kecuali yang 80 ya, jari ini 80, aku ya ora tau ngecek. Pokoknya ini riwayat-riwayat itu jenenge apa? 80. Kok takokno. Mosok tenan, Gus? Ning manifest piye piro iki? Iku 80 penumpangnya apa sak krune? Wah, malah. Oh, cangkem elek ngono. Ora paham kok takok. Lah ya biasanya pesawat kan dihitung ya penumpangnya berapa, awak kabin berapa, pilot berapa. Ngono takokno. 80 itu nit apa itu? Ya kacau. Bapak, kula suwun nggih, jenengan enak ngaji sama saya itu punya adat kamu sendiri itu ingin paham. Mikir orang lain itu yang kedua. ابدأ بنفسك itu aturannya Rasulullah, bukan aturannya Gus Baha, itu aturan Rasulullah، ابدأ بنفسك. Sekarang tuh banyak orang yang kalau ngaji itu ribet mikir orang lain. Itu tidak bagus. Bukan karena saya marah, enggak. Itu etika, etikanya Rasul. ابدأ بنفسك ثم بمن تعول. Ya, prioritas kamu sendiri itu ingin paham, apalagi kamu yang luar biasa karena yang menghadiri apa? Majelis. Jadi dulu zaman Nabi gitu. Kalau Nabi ngendikan mesti pengumumannya استنصت الناس. Coba Abu Hurairah, kamu minta manusia itu diam supaya memahami apa yang saya ngendikan. Mereka diam, fokus. Setelah selesai Nabi ngendikan ليبلغ الشاهد منكم الغائب, yang hadir berkewajiban menyampaikan yang tidak hadir. Tapi kalau yang hadir sendiri tidak fokus, kemudian tidak paham, itu produknya terus kayak apa? Paham ya? Jadi ini apa? Supaya clear ya, jadi apa? Nah, saya itu santri kadang kata cah milenial, kiai ini ngaji main motor, mikir ini paham tau ora. Diamuk iku muhibbin, ra diamuk iku ora toto. Cuma ini saya peringatkan ya, karena ini supaya ngikuti Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi di semua kebaikan Nabi ngendikan apa? ابدأ بنفسك. Diri kamu urus sendiri, baru mikir ثم بمن تعول, orang yang kamu rumat. Supaya itu tadi fokus. Saya andekan dulu ngaji sama Mbah Mun tidak fokus, mungkin ya tidak sealim ini. Saya itu kalau dulu ngaji Mbah Mun sekaligus ijazah. Kitab yang mau dibaca Mbah Mun itu tak pelajari dulu. Itu ijazahnya Mbah Mun. Sehingga saya ngaji itu sudah punya bayangan. Misalnya saya baca ya يجب على كل مكلف misalnya الدخول كذا وكذا الدخول في الإسلام ini. Sehingga saya tinggal ngecek bacaan saya yang saya putuskan tadi malam dengan yang dibaca Mbah Mun itu mirip enggak? Kalau mirip 50% berarti setengah ngalim kan gitu. Lah, nak benernya mau 20% berarti goblok gitu. Nak benernya mau 10% goblok banget gitu. Nak keliru 100% ora pati menuso. Mosok goblok kok nganti gitu itu. Tapi nak bener 90% wis ketok santri kan. Kan wajar tetap kacek 10% mbek guru. Nak persis malah sawangannya kok saingan. Jadi ya pokoknya. Sehingga saya itu pede. Ketika saya kecelok orang alim itu pede. Pede saya karena saya berkali-kali baca kitab yang saya putuskan itu mirip bacaannya Mbah Mun. Sehingga saya baca kitab di mana-mana itu pede. Wong miripku sampai Mbah Mun itu saingi Hamdani Hamdani ini kan enteng maksud saya itu. Dan ini sekaligus ijazah. Sekarang enggak, orang ngaji itu blank. Halamannya wae ora roh. Halamannya wae ora roh. Bar sudah kok kotak, wae ngaji Gus Baha digowo meneh. Terus kok di majelis takok, halaman piro? Malah kadang ketemu kancane takok, saya kayak nomor WA. Terus cocokan jenengan tiyang pundi, terus kenalan. Iku apa ngaji apa golek kenalan? Iku kelakuane wong ngaji apa kelakuane wong multi level? Kok golek kanan kiri? Sehingga orang-orang alim dulu memang gitu. Makanya dulu ngaji itu قرأت على الشيخ, murid yang baca di depan guru. Sehingga saya ketika bangun ngersakno saya baca itu ya pede. Beberapa kali disuruh nyari ta'bir ya pede, percaya diri karena tadi. Tapi kalau kamu sendiri itu blank, blank itu kosong. Terus kamu kan tidak tahu bacaan kamu benar apa salah. Tapi kalau kamu sudah ajari ngerti. Oh, Mbah Mun baca يجب, ternyata kamu baca يجب. Kan ya kasus ya. Mbah Mun baca لم تر دما, kamu baca لم تردما. Kan kacau ya, ini kan gak sambung. Tapi kalau benar semua, kamu kan boleh GR, wes ngalim berarti. Kan gaya, no? Gaya. Jadi jangan sampai kamu ngalami kiai yang seperti cerita-cerita kiai kuno itu. Ada kiai ra pati alim ngorek. باب lawang. Muridnya ana sing tau ngaji kiai liya, "Mbah, kula gadah kiai riyen nak maknani lawang, walang, Mbah." باب niku apa? Walang. Diprotes mbek santrine, "Kula gadah makna niku lawang, Mbah." Lah iya, walang sing ning lawang. Mergo isin napa? Lho, kula nate krungu dhewe santri maca فمن سرق البيضة ing anduk. Mergo tulisane ya hamzah nun dal wawu kaf. Kiyaine guyu. Dadi ora ngamuk tapi guyu. Iya, Jung, pancen tulisane anduk. Padahal البيضة iku endok. Endok ning makna vegan iku anduk. Sing repot bumi dadi bom. والأرض lan bom. Bareng didelok bumi. Bumi ya. Wah, kasus ini. Di apa ya? Saya mohon lah. Makanya Quran tuh ngendikan inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Jadi syaratnya ngaji itu alqa sam'a. Cara Jawa iku ya menteleng ngrungokno. Wa huwa syahid, dia siaga. Syahid itu bersaksi. Jadi ngaji itu syaratnya dua, ngrungokno tenanan terus wa huwa syahid, dia pikirannya kosong kecuali untuk urusan ngaji. Ya, jadi ini peringatan semua muhibbin saya supaya ngaji itu punya aturan yang digariskan Allah dan Rasul. Meskipun kita tidak akan pernah sempurna, nggak masalah. Tapi kan lumayan karena ingin memenuhi definisi itu. Jangan dari awal ngaji targetnya sowan. Iku apa ngaji apa kenalan mbek kiai ini, ngaji ya ngaji saja, tidak usah, supaya fair. Kalau kita ingin, zaman sahabat juga gitu, tidak semua yang ngaji sowan Rasulullah, ya ngaji ya ngaji. Mereka istima, bahkan nggak berani sowan Nabi kecuali ditimbali karena takut ganggu. Masyhur itu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Karena Nabi sekali masuk rumah itu milik istri, milik keluarga, milik cucu. Sehingga Nabi sekali di dalam itu nggak ada yang berani sowan karena sudah milik keluar. Tapi Nabi kalau sudah keluar ke masjid, ke sufah, mereka berani matur karena kalau Nabi keluar ke publik berarti milik publik. Itu dulu sudah ada aturannya. Tapi kalau Nabi sekali masuk dalam nggak ada yang berani sowan. La tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Kamu jangan masuk dalam Nabi kecuali dapat izin. Karena tidak fair kan, Nabi di pondok mulang bareng ning dalam lagi ketemu Sayyid Hasan Husain, ketemu Sayyidah Fatimah, terus assalamualaikum. Kadang lagi dahar, assalamualaikum, bayangkan. Lha aku ora rasane dadi kiai, Kang, dadi aku berak protes. Ngaji 2 jam kesel mulai. Lagi mangan sak puluhan, assalamualaikum, coba bayangkan. Lah nek kiai ini salisil baul ora pusing. Lagi piring jeding. Assalamu. Padahal ngempete pas ngaji wis diempet. Mlebu dalam lagi piring jeding. Assalamualaikum. Makanya orang itu harus punya etika lah. Aturan lah, supaya jelas. Bukan apa-apa, karena ini sunnah Rasulullah yang menurut saya sangat rasional. Jadi ngenakno lah. Kiainya kalau ngaji di publik ya fokus, ketika di dalam ya milik keluarga. Jadi keluarga gak komplain karena punya hak, punya Nabi, ya. Publik ya gak komplain karena ya memberikan waktu untuk publik. Ya taruh saja misalnya saya pas ngaji begini kok bojoku kepengen blonjo kan ya ora ngarah jaluk duit. Karena ngergani pas ngaji. Kan yo nggak fair, keluarga sudah membiarkan kita fokus ngaji, sementara kita pas sampai keluarga sampean ganggu, itu kan nggak fair. Itu makanya Quran itu luar biasa. Maka terus ayat ya, walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Orang-orang yang sowan Nabi itu harusnya menunggu ketika Nabi keluar ke masjid. Lakana. Jadi walau annahum sabaru, seharusnya mereka itu sabar sampai Nabi yang keluar kepada mereka. Lakana khairal lahum, karena Nabi ketika keluar ke masjid ternyata Nabi sudah siap milik publik. Paham ya? Tapi kalau Nabi sudah di dalam, artinya Nabi milik istrinya, milik cucunya, milik keluarga. Dong ya, gini. Supaya apa ya? Sama-sama enak gitu. Apa? Sama-sama enak dan betapa aturan Islam di luar biasa. Kalau ini tidak saya terangkan, mungkin sama cara berpikir kok disowani angel. Kowe iku sing goblok kok malah nyoal. Malah komplain gitu. Lucu kan? Jadi ini luar biasa menurut saya, aturan Islam ini luar luar biasa. Jadi karena saya ngalami ya, ngalami ya ngalami lah. Jadi supaya fair, ini bukan saya nuruti nafsu ngomong ini, ndak sama sekali enggak. Nuruti betapa Islam telah mengatur kita sebaik mungkin. Nabi sekali di masjid itu orang tanya apa saja, sampai wong junub ya takok. Nabi, wow, kalau ngumpuli bojo kula tapi ra iso inzal, kula kedah sepundi? Apa saja ditanyakan Nabi. Mulai wong di ijazah, kula utange kathah, ijazah sepundi, Nabi? Mulai sing ra payu rabi nggih matur, sing kumpul bojone ra iso inzal yo matur. Ora iso inzal, kowe ganteng bojomu elek piye carane misalnya, ya ora roh. Ya ora roh, ora iso inzal coba takono sebabe apa, Gus, ya ora roh. Sing paling mungkin sebabe ya ora pati ayu. Sing paling mungkin lho. Utawa ayu pas bojomu merengut disembah lah, ora roh pokoke. Lho itu araaita ya Rasulullah kada wa kada walam yunzil. Zaman itu Nabi sempat jawab di periode Islam innamal ma minal ma. Jadi wajib apa? Ya seperti itu, pernah ada periode innamal ma. Jadi wong wajib adus nain. Inzal. Kemudian itu menjadi mansuh, ketentuan itu dinasakh, dibatalkan. Terus Nabi ngendikan idza jalasa baina syu'abi al arba faqad wajabal ghuslu. Akhirnya di periode fikih sudah mujma' alaih, hampir mujma' alaih lah. Iltiqaul khitanan. Jadi bukan inzal, tapi apa? Iltiqa. Itu ya Nabi ditanya ketika di masjid. Jadi ketika di dalam ya sahabat yang punya etika terutama itu sudah ndak itu. Sudah tidak berani. Makanya disebut innalladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktsaruhum la yaqilun. Jadi orang-orang Badui nak sowan Nabi, Nabi ning dalem dituotok-totok. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lha iku waca dhewe ayate aktsaruhum. Mbak aku rapati iso terus. Nah, terus ada aturan walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Jadi Nabi itu punya jam keluar ke masjid, terus beliau biasanya duduk-duduk di teras masjid di Sufah. Kemudian beliau tanya, "Ara'aitum kadza wa kadza." Terus sahabat ada yang tanya, "Ya Rasulullah, saya punya masalah ini, saya punya iskal fikih ini." Nah, sing sugih-sugih takoke keren, paling keren ya takokne wong sugih. Kula niku tiyang sugih, Nabi, dhuwit kula kathah, sing perlu tak kei sinten? Nah, iku nek ana sahabat, ana wong Kudus ngono ya keren. Lha disebut yas'alunaka madza yunfikun. Nah, wong saiki gak takok kiai carane sugih, ngono kon barokah iku. Wong kiai dhewe ra sugih takoki carane sugih, malah ngenes to kiai ini. Lu kiai ini dhewe ra sugih mbok takoki carane. Malah ngenes to kiai ini. Tapi dhisik sahabat tuh nak duwe akeh takok. Yas'alunaka madza yunfikun. Kula dhuwit kula kathah, kula kekno sinten? Terus qul ma anfaqtum min khairin falil walidain. Nabi itu orang yang sangat jujur. Nak duit luweh jeng ya prioritasnya wong tuamu, kerabatmu. Cara kowe dadi kiai ini, gurumu. Oh, dasar kiai amatir. Nafsune tok yang dipikir. Nabi kayak apa? Rasulullah itu luar biasa. Yas'alunaka madza yunfiqun. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidain wal aqrabin, seterusnya. Jajal misalnya kowe dadi kiai, santrimu loyal, kula didik 1 miliar, sing perlu kula sukai ini pertama sinten? Kira-kira jawab mbak? Jawab. Nah, Nabi gak. Nabi itu orang yang luar biasa, gak pernah ada nafsu di dirinya. Ada seorang pemuda gagah, pemberani. Saya ini pemuda gagah, pemberani, ya Rasulullah. Saya ingin jihad dari anu jenengan. Jawab Nabi apa? Ahayyun walidaka, wong tuamu ijek urip. Tasih, Nabi. Fafihi ma fajid yus minangka derekno aku keng rumat wong tuamu. Sehingga akhirnya fikih di karang itu wa yusannu al istidzan lil walidain ketika seorang pemuda mau jihad. Ada aturannya. Wong derekno Nabi mesti bener wae pamit wong tuwa. Apa meneh berjuang derekno kowe kan gak jelas jluntrungane. Lah ya derekno Nabi sing mesti bener wae istidzan pamit. Apa meneh derekno berjuang kowe. Berjuang ya demo nggo kegiatan niku berjuang terus. Lha iku derekno kowe wajib tah haram apa sunat? Jawab apa? Gak jelas. Apa kayak apa Rasulullah itu? Ya, jadi kula suwun sanget pokoke ngaji teng kula nggih niki sesuai aturane napa teng riwayat ibda binafsik summa biman ta'ul. Terus kita sendiri apa inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Jadi sekali wani ngaji kudu alqa sam'a fokus, wa huwa syahid bersaksi. Wani bersaksi itu ya fokus lah, cara bahasa terjemahan bebasnya apa? Fokus. Pun kalau terang malih. Jadi kalau ada awail, semuanya mengklaim itu awal, itu tahmilannya adalah makhsusah dalam hal-hal yang spesifik. Kayak misalnya semua ulama kamu tanya tadi, siapa rasul pertama? Mesti spontannya itu pikirannya Nabi Nuh. Karena Nabi Nuh adalah rasul yang sudah memenuhi semua standar rasul. Maksudnya mau dakwah, ono sing gething, ono sing seneng, ono sing ora percaya, ono sing bully, macam-macam lah. Terus metode wis dijajal bolak-balik. Iku syaratnya rasul pancen ya kudu metode itu dijajal bolak. Dikandani lonton ra ngandel, banter gak ngandel, rino ra ngandel, bengi. Makanya inni da'autu qaumi lailau wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Sampai termasuk summa inni da'autuhum jihara, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Jadi Nabi Nuh itu beberapa metode dijajal. Ngaji umum ya tahu, ngaji bisik-bisik ya. Tahu ngaji rino diprotes. Wae wong kerja kok ngaji Nabi Nuh, ngajine bengi. Bareng ngaji bengi, wae ngantuk kok ngaji. Keliru terus kira-kira. Tapi Nuh dijajal kabeh ليلا نهارا. أعلنت لهم ya tahu, وأسررت لهم ya tahu. Lha iku wis memenuhi rasul. Jadi makanya keliru kalau orang hanya mensejarahkan Nabi Nuh itu tukang masutno kaume. Dikandani ra ngandel dipasutno niku mboten. Nabi Nuh akhirnya masutno iku bar 950 tahun dakwah. Wah, mergo mau semua metode dijajal. Wow, oke. Apa? إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا, saat termasuk ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. Jadi dakwah iklan ya tahu, terbuka, isror. Jadi kayak oleh mutung sakwise jajal sekian metode. Yo, jadi ليلا diprotes wae turu, نهارا diprotes wae wong kerja, bisik-bisik lho ilmu wani dipertanggungjawabno ning publik ta ora? Ngaji kok bisik-bisik, wah, berarti ilmumu ini bohong. Buktine ra wani diuji ning publik. Bareng ngaji ning publik depan umum iku golek sangu apa ngaji kan yo resiko. Lah, iku disuudoni ngono iku keren. Iku sudah memenuhi syarat jadi kiai. Ono sing husnudzon, ono sing suudzon, ono sing husnudzon tapi ra jelas, macam-macam lah. Wah, itu sudah resiko itu. Makanya pikirannya ulama kalau disebut من أول الرسل mesti spontannya jawabnya Nuh. Nah, tapi misalnya kowe oleh protes kok boten Nabi Adam, itu tadi. Nabi Adam tetap rasul dan nabi, tapi beda ini apa? Lah, berarti awaliyahnya Adam beda dengan awaliyahnya Nuh. Maksudnya ini jenis أوائل مخصوص apa? أوائل مخصوص. أول من آمن siapa? أول من آمن normalnya memang Khadijah, karena orang pertama yang diceritani Rasulullah itu Khadijah, Khadijah itu Kubro. Makanya wajar kalau Mbah Mun tawasulnya sama apa? Sayyidah Khadijah, karena memang ya luar biasa memang Sayyidah apa? Khadijah. Tapi kan berjuang itu lebih identik dengan temen. Karena nyuwun sewu, wong wedok kan gak kena dijak tarung ngadepi musuh. Maka ya bisa saja yang diceritanin Nabi itu Abu Bakar. Sehingga kenangannya Nabi apa? Tidak ada orang yang saya dakwai إلا كان له كبوة, kecuali ada gimananya gitu sama saya, إلا أبا بكر. Dan Nabi tidak muji Abu Bakar ya sundul langit. Dari segi hadis itu kayaknya ya Abu Bakar. Tapi Nabi punya sekian cerita. Pertama saya sholat itu bersama Ali. Pas itu diguyu-guyu Abu Thalib begini karena aneh karena ritual sholat itu. Ya, kalau seperti itu ya kayaknya Sayyidina Ali ini. Tapi kira-kira Nabi ku nak tindakan mbek sapa? Biasanya orang tindakan itu kan gak sama konco, sama cah ndalem, dan itu Zaid bin Haritsah. Udah kan dari sekian kemungkinan ya sudah, terus tengah-tengah من الرجال Abu Bakar ومن النساء Khadijah ومن الصبيان Ali ومن الموالي Zaid. Tapi ini kompromi keilmuan, bukan kompromi politik, paham ya? Kompromi apa? Keilmuan. Jadi misalnya ada orang bilang, "Gus Baha itu keluarga Lasem," memang buyut saya itu ada yang Lasem. Karena buyut saya yang dari sini, dari Damaran itu dapat Gus Lasem. Jadi dulu besanannya Kudus sama Lasem. Ya, terus ada yang bilang Gus Baha itu Lasem. Ya sudah, buyut saya ada. Gus Baha itu Sarang, mengaji saya di Sarang. Gus Baha itu Narukan, mang rumah saya Narukan. Sing repot tak kowe Gus Baha itu dulurku. Lah, iku perlu dicek ning KK. Masalah ya. Iku perlu dicek tenan ta ora. Tapi wajar kan misalnya ada orang menstatuskan Gus Baha itu Kudus, Gus Baha itu Lasem, Gus Baha itu Narukan, Gus Baha itu Sarang kan. Memang ada sekian sisi. Saya secara ngaji di Sarang, alamat di Narukan. Saya ya turunan Lasem, ya turunan Kudus. Nah, misalnya Gus Baha itu orang Jeddah, ya bener dong, Siti Hawa uripe ning Jeddah. Sing repot Gus Baha wong India, dulure Shahrukh Khan. Wah, ya repot. Ya bener dong, Nabi Adam itu manggen temu di India. Nak kepen paling keren Gus Baha iku wong swarga. Ya bener, buyutku asli iku Nabi Adam. Iku lek manggone ning swarga. Jadi aku nak mlebu swarga iku balik ning omahe buyut. Lah, sing mlebu neraka iki sing masalahke marani sapa? Jajal rono iku marani sapa? Mulane Allah iku kepingine wong mlebu swarga iku omahe mbahmu. Kok ki mara neraka golek sapa? Jajal alasanem kok. Cek aku takok, alasanem mlebu neraka kok. Enggak ada alasan. Kunci gak dikasih. Yang kita dikasih kunci surga, مفتاح الجنة. Wong ora ono kuncine kok rono iku golek sapa di sini? Makanya Allah itu heran, di hadis-hadis Allah itu heran kalau ada orang mlebu neraka. Normalnya orang itu masuk swarga. Kesasar. Kesasar kok kaduwen lu. Mana harus semangat masuk swarga. Alamatnya sampean niku swarga. Nabi Adam itu surga, orang swarga. Hawa di swarga. Mungkin bayi sampean pertama ya swarga. Nabi Adam kan dia anak sing masyhur papat. Sing lahir swarga iku loro. Nggih, sing lahir swarga niku kalih, sing lahir ning bumi kalih. Tapi unike Pangeran, sing lahir ning swarga iku dirabekno mbek sing lahir ning bumi. Akhirnya ya elek entuk ganteng entuk elek. Ya iku masyhur kan, jadi ganteng entuk elek. Akhirnya diprotes. Mulane pertama ono protes itu perkara wong wedok. Mergo entuk bojo elek ku ya lara tenan. Mulane nek di bojo elek protes itu berarti kelakuanem koyo Kobil. Kobil iku ganteng entuk labuda elek. Sing Habil iku ra pati ganteng entuk Iklimah iku. Jadi kena protes-protes entuk bojo ra pati ayu, kelakuanem koyo wis ora usah terusno iku koyo ngono. Tapi iki cerita, jadi awal ono protes ya urusan wong itu. Terus mbok terusno kowe. Ya ora ono salah ya, pancen ya ono turunane. Cuma aku ora roh KTP-mu tok Kobil apa tok Habil, ora roh. Jadi kalau namung cerita. Nah, dengan struktur keluarga Nabi Adam seperti ini, kemungkinan Nabi Adam apa spontan dikatakan Rasul itu mikir sih. Ya faktanya Rasul, tentu faktanya itu Rasul, tapi untuk memenuhi standar kerasulan itu perangkatnya nggak sesiap Nabi Nuh gitu. Nah, makanya terus ulama-ulama nih kitab-kitab أول رسول بعثه الله في الأرض Nuh. Hampir semua kitab seperti أول رسول بعثه الله في الأرض Nuh. Karena sudah memenuhi kriteria tadi. Umate akeh, sing brengkel akeh, metode beberapa kali dicoba ya ora mandi. Jadi seru, apa seru lah pokoknya. Itu ketok rasul tenan. Ketika maksudno banjir ya ono banjir tenan. Nabi Adam ning swarga misale maksudno banjir, swarga ora iso kebanjiran, Mbah. Kan bingung kan. Ditumpes bumi ini, swarga kok ketumpes terus piye? Kan baik-baik saja, Pak. Terus ketika ning bumi, sing jenenge nabi itu khasnya kan dakwah ning kaume. Kira-kira Nabi Adam dakwah ning sapa? Kan anak putune. Jadi apa ya, pemenuhan definisi rasul itu, tapi tetap rasul ya, saya ulang lagi, Nabi Adam tetap rasul. Cuma saya cerita, kalau spontannya ulama, kalau kamu tanya, pasti jawabnya itu Nuh. Sehingga Quran sendiri kalau mengistilahkan Nuh langsung إنا أرسلنا نوحا. Tapi Adam tidak disebut seperti itu. Meskipun Rasul lagi tetap Rasul. Tapi khasnya itu kurang apa? Khasnya sebagai Rasul itu kurang. Ya, lah terus artinya ada ulama yang nulis أول رسول Adam itu ya benar, memang iya. Ada yang nulis أول رسول Nuh juga benar, tapi tahmilannya seperti itu. Terus ada yang mengatakan أول رسول دعا إلى التوحيد Ibrahim, ya benar. Memang yang masyhur sebagai bapak tauhid itu Nabi. Meskipun Nabi sebelum Ibrahim ya sudah tauhid. Tapi yang mati-matian kampanye tauhid sampai hujatan ya, secara hujah, secara argumentasi, Nabi siapa? Ibrahim. Sehingga kita disebut ملة أبيكم إبراهيم. Nah, itu jenenge أوائل مخصوصة, napa? أوائل مخصوصة. Jadi ya sudah seperti itu, kira-kira seperti itu. Kayak Wali Songo lah. Sing gawa Islam ning Jawa iku Wali Songo. Sebenarnya itu mesti keliru, ora kok mungkin keliru, mesti keliru. Tapi maksudnya sing gawa Islam nganti rame iku dimulai Wali Songo. Tapi nak sing gawa secara mutlak pasti ndak lah. Wong Sunan Ampel itu bin Ibrahim Asmarakandi bin Jumadil Kubro itu sudah ada di Indonesia kok. Kan gak mungkin yang pertama jadi wali ku Sunan Ampel. Wong duwe abah Ibrahim Asmarakandi ya duwe abah jenenge Jumadil Kubro. Dan Sunan Ampel dhewe ngajine teng Pasai, teng Aceh. Tapi gampangane ngomong, pertama sing gawa Islam ning Jawa iku Wali Songo. Mana ning gawa Islam sing dadi gede, tahmilane iku Wali Songo. Tapi nak من حيث mutlak tentu ndak Wali Songo karena sudah punya mbah di Jawa. Sing masyhur ning Tara ya Sunan Ampel bin Ibrahim Asmarakandi bin Jumat. Jadi lah ya, misalnya ana wong ngomong ngono iku أوائل مخصوصة, napa أوائل مخصوصة. Cuma gedene kan memang ya siapa? Wali Songo. Paham gitu dong gitu. Awas nak dong. Sini-sini wong. Kowe nak goblok sing isin ra kowe tok, gurune ya isin, enak kowe. Memang sama ora kena. Mergo kowe nak goblok iso alasan salah metode penjelasan. Oh. Jadi Gus Baha kalau menjelaskan tuh enggak jelas sehingga kita jadi goblok. Lah, aku terus kon ngomong piye? Sakjane wis jelas, tapi utekem goblok. Loh, kiai itu dididik untuk orang goblok-goblok lo wong kan. Ya wis akhirnya. Nah, pokoke kula nganggo ilmune Sayyidina Ali. Soale tak nggo ilmune sinten? Jadi ketika Sayyidina Ali ricuh dengan Muawiyah, dengan ini itu, dengan Khawarij. Ada orang mengkomplain, "Ya Ali, ketika kita dipimpin Abu Bakar, Umar itu baik-baik saja. Kenapa ketika engkau pemimpin negara kah?" Jawab Sayyidina, "Mergo pas beliau-beliau mimpin rakyatnya apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin, wonge do koyo kowe." Jadi kalau saya ditanya, "Kenapa kamu alim, Gus?" Ya karena tadi, kenapa zaman Mbah Mun kok orang do alim? Karena muridnya kayak saya. Pas saya jadi kiai. Jadi aku siap-siap ngeles. Ngeles itu kayak politikus lho. Ngomong A maknane B, ngomong B maknane. Wis ya, latihan jadi politikus, jadi nanti itu. Tapi buat tenang, kalau biasa mawon. Ya, jadi jelas ya. Nah, terus yang pertama turun di Medina menurut sebagian ulama itu wailul lil mutaffifin, karena orang Medina itu paling buruk dalam hal perdagangan. Mereka terkenal tukang curang zaman itu tentu. Ya, zaman itu. Sehingga pertama Rasulullah mendidik orang Medina adalah sesuai ajarannya Allah itu wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastaufun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Jadi zaman itu awal al-Islam. Ya, tentu ini gak bawaan Islam, bawaan watak orang Madinah. Saya ulang lagi, ini gak bawaan Islam, bawaan watak orang Madinah. Itu Nabi itu kagetnya bukan main ketika melihat orang Madinah nak kulaan sak kilo, itu jaluke sak kilo anget. Tapi nak ana wong tuku dikurangi. Lha iku jenenge apa? Alladzina idzaktalu 'alan nasi yastaufun. Kalau dia posisi kulak minta 1 kilo itu penuh. Yastaufun itu wafa, wafa itu penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kok nak ngedol dikurangi. Nah, karena orang Madinah itu punya watak seperti itu, pertama Quran turun di Madinah itu wailul lil mutaffifin, karena Rasulullah nggak ingin tradisi itu berlanjut setelah dibina Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka awalu suratin nazalat bil Madinah adalah wailul lil mutaffifin. Mutaffif itu siapa? Alladzina idzaktalu 'alan nasi yastaufun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Nah, terus ayat itu oleh beberapa mufassir, termasuk Habib Salim Asy-Syatiri, termasuk ya tentu Sayyid Alawi guru-gurunya, ya tentu termasuk Mbah Mun. Ayat itu sebagai pelajaran bagi kita, orang kalau berteman tuh harus fair. Harus fair gini. Saya sendiri sebagai kiai kalau dolan ning santri awan-awan ora wani, mergo wae istirahat. Karena saya bayangkan diri saya nak didolani wong pas istirahat juga gak suka. Jangan kamu jadi kiai nak didolani awan-awan gak suka karena jam istirahat. Kowe dolani wong saenake dhewe di jam istirahat itu tidak fair apa? Enggak fair. Jadi kamane kalau kamu tentang hak kamu kamu minta penuh, tapi di haknya orang lain kamu yukhsirun. Saya ulang lagi, kiasnya seperti itu. Kita tidak boleh dengan apa? Hak kita kita minta penuh, ketika orang lain dikurangi. Misalnya saya sebagai kiai ini sampean, saya harus mulang sampean. Karena saya mulang ra mulang, kulo niku terkenal ngalim, mulang ra mulang dicucuk. Saya tuh sering bilang ke istri saya, "Aku nak ra mulang dosa, Dek." Karena aku terkenal wong alim. Terkenal wong alim itu mulang ra mulang ya dicucuk. Lalu nak Allah takok, "Kowe dicucuk wong iku terus walasane apa?" Nak walasane mulang kan imbang. Cucup paling regane piro? Kan nyucup aku paling ganjarane 5 lah. Mulang ganjarane 100, cek surplus, cek bathi 95. Tapi nek aku mbok cucup tok aku ra mulang. Kowe duwe poin 5. Apa meneh wis ra mulang ngongkonan. Walah malah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana kiai ra tau mulang ngongkonan. Wis malah hisabe bek. Ora tau mulang santri kon gawe boto dikongkon terus. Mboten iki, mboten ngritik, ngandani ini betul. Ngritik koyo aktivis saya, no? Itu tidak boleh. Ini katanya Habib Salim Asy-Syatiri tidak boleh. Kulo ambek anak kulo nggih ngoten, anak kulo, anak kandung kulo. Kulo nu niru ilmu bapak, bapak nanti ke pondok, bocah pas guyon niku balik. Kulo riyen janggal, badhe nimbali santri, badhe wonten tamu. Pas teng pondok, kalian kulo teng pondok, bocah do rame guyon. Bapak nu balik. Mboten sias, Pak. Oh, jojong santri lagi guyon. Sakake. Nah, aku mari ra sido. Tak takoki lagi ngene apa? Guyon ku angel lho, Pak. Seneng ku angel, wong ora duwe dhuwit. Jare-jare bapak. Bapak senengane guyon. Wong ora duwe dhuwit, wesel do telat kok iso guyon. Iku mewah iku, mewah. Guyon iku mewah. Lah, aku mau ganggu barang mewah. Mbah Mun nggih ngoten, nek ana santri guyon niku seneng. Kula bolak-balik. Mbah Mun teng dalem mbek kula santri guyon niku seneng. Kok do iso seneng gak ya, padahal gak dipopo. Karena guyon bagi orang miskin itu kemewahan. Oh, mewah kan. Mewah. Seneng ku mewah. Wong tuane ra jelas, maksudnya ra warisan. Wesel telat. Golek ilmu ya ora tau entuk. Mau golek, golek ora tau kecekel. Coba. Iso guyon. Oh, mewah itu, mewah sekali. Itu seorang kiai yang bijak. Aku pasti nyeluk ras itu. Mulai kula saiki tak tiru. Kalau balik-balik, badhe nyeluk anak kula, ya tentu untuk hal yang nggak penting. Kalau penting ya harus. Misalnya wae sholat, wae ngaji, ini tentu yang sama-sama nggak penting. Nimbalinya untuk hal yang tidak penting. Itu kearifannya bapak yang saya tiru. Karena ya tadi, nggak fair kan? Ketika kita menuntut orang lain memenuhi hak kita, yastaufun. Tapi ketika dengan orang lain kita yukhsir. Itu kata kata Habib Salim Asy-Syatiri, wa hadza mizanul adl. Ini mizanul adl. Dan itu tidak harus dalam konteks al-makil wal mauzun, tidak hanya konteks timbangan dan takaran, tapi perilaku sosial. Itu setuju saya. Wa mizanul adl, wa makinul adl. Tapi tidak yakhtas bil makil wala bil mauzun, tapi dalam sistem sosial. Misalnya gini, saya ini sudah fair mulang sampean di depan umum, berarti saya milik publik. Dan saat ini keluarga saya tidak ganggu saya. Kan tidak fair ketika saya dengan keluarga saya kamu ganggu. Fair apa enggak? Enggak kan? Karena ketika saya milik publik, keluarga saya juga gak ganggu. Itu wahada mizanul adl. Ini apa? Fair. Gitu. Lho, aku roh sampean, misalnya aku roh Hamdani kok mesra mbek bojone ning dalan, aku ora ngarah ganggu. Gak ngarah salaman aku. Karena momen mesra dalam kondisi fakir itu gak gampang. Gak gampang. Misalnya dekne liburan ning Jogja karena liburan terus mesra. Kowe roh cara aku haram. Ganggu itu haram. Ndak gampang dalam kondisi darurat ekonomi. Wong iso guyu mbek bojo itu mewah, ya apa? Oh, mewah sekali. Jangan kamu ganggu terus. Loh, saking putih jenengan, wah, bubar. Ya itu wahada mizanul adl apa? Wahada mizanul. Kalau setuju, sangat-sangat setuju. Kalau mergo ngrasakno tengah bapak niku nak badhe nang pondok di Bali santri, santri pas guyon ora diterus. Sakake, Cung. Santri ku wis ora duwe dhuwit, wong tuane kadang wong tuwa dhisik malah kacau meneh. Saiki santri kan rata-rata diwesel. Riyen kan kadang santri ra diwesel. Nggih, buruh-buruh masa. Lho, kok iso guyon, mewah, mewah. Padha karo numpak Alphard lah kira-kira. Mewah sekali itu. Padahal yang merangsang mereka guyon mau khayal. Bayangno dadi mantu yang sugih. Wah, selesai. Bayangno dadi dai kondang, iso kaya khayal-khayale. Rokok joinan itu. Itu pernah ada cerita. Ini yang cerita itu keluarga Tebu Ireng. Dulu Mbah Wahab itu, Mbah Wahab Hasbullah pendiri NU itu rokokan. Rokokan. Pas bengi-bengi dulu itu kan nggak ada listrik, santri saking kacau nih. Bengi-bengi iku dolan ning pondok petengan ning pojok musala rokokan. Iku santrine iku liwat, "Kang, join." Bareng join rokok itu dijaluk. Bareng disedot itu rak murup. Murup lebih padang ya. Ketok wajahnya, Mbah. Melayu santrine. Lah, bapak santri lho, "Kang, jare join kan." Jadi rokok itu join kan. Santri saiki sak fakir-fakire iku tetep ngekeki sak leran, nggih mboten? Dhisik ora ya, rokok sitok iku dienggo. Dadi lho lah terus iso guyon kan mewah no. Ya melayu. Kalau di Sarang kasusnya tidak se ekstrim itu. Kalau di Sarang saya menyaksikan sendiri itu. Mbah Khim Kiai Mus itu kan rokokan riyen. Kalau di Sarang nggak se ekstrim itu, di pojok MGS loh, nggak kan biasa Mbah Khim di MGS. Nah, ya Mbah Khim kan rokokan. Santri liwat, "Kang, nyileh koreke, Kang." Kayak bareng disumut. Tapi masih ekstrim yang tadi itu, join rokok. Wah, repot santri dhisik repot. Mbah Zubair itu kan fisiknya ndak sebesar Mbah Mun. Mbah Zubair Abai Mbah Mun kan. Itu jari bapak zaman mondok Mbah Zubair liwat ning pondok. Kan Mbah Zubair cilik. Langsung kok ngguri ono santri gede dirangkul. Kita kan. Repot. Kacau, kacau santri dhisik kacau. Karena dulu pondok itu udah banyak pelaturan, disalami wae lho. Alami. Saya kan pondok kakek ADART. Kayak gawe ormas ya modelnya. Serepet. Ya, jadi wailul lil mutaffifin itu saya punya dalil ya, dan saya tuh hafal, memang saya hafalkan tentang itu. Ya, saya ulang lagi tentang itu. Bahwa yang dikatakan Habib Salim Asy-Syatiri, saya punya kitab beliau An-Nafahat Al-Haramiyah, kadang ditulis Fawaidus Syatiriyah. Kenapa saya cerita itu? Karena sanad itu tidak boleh hanya sanad ali, harus ada sanad nazil. Maksudnya nazil itu kamu tidak boleh langsung sithik-sithik nyuwun sewu Abu Bakar, Umar, Hasan Basri. Karena kita ini tidak bisa ketemu mereka tanpa Mbah Mun, tanpa Habib Salim Asyatiri, tanpa Mbah Arwani, tanpa Mbah Turaichan, tanpa kiai-kiai kita. Kenapa? Ilmu ini kan teks. Kalau teks itu tidak ketemu para pelakunya, itu bahaya disalah tafsirkan. Saya ulang lagi, bahaya disalah. Misalnya coba para ekstremis dalilnya kan langsung Quran hadis. Padahal Quran itu ada mahmalnya, ada takwilan, yang tahu itu adalah perawi. Yang tahu itu adalah, sehingga kita butuh rawi yang masih hidup karena ini yang masih orisinil. Saya beri contoh ya, saya beri contoh. Kamu mesti gak bisa bantah. Nak nuruti ta'bir ning kitab Bajuri, kitab I'anatut Thalibin, nekani resepsi saiki haram kabeh. Di situ jelas ijabatu walimatil ursi adalah wajibah, wajib. Kecuali di sana ada kemungkaran kakhtilatir rijal wanisa, itu jelas dicontohkan kakhtilatir rijal wanisa. Nah, sekarang ra trimo ikhtilat. Kowe nganti nangis ning resepsi mergo sadar kabeh kancamu bojone ayu, bojomu tok sing elek. Mulane kula dikonco, "Gus, bojo iku sementing kena dijak buwoh." Sampai konco kula nu cerita, ngajak bojo ning resepsi ku haram nak elek. Lah kok iso? Mari digo nyek-nyekan, Gus. Lho, misale sampean ning pondok mloete playboy, terus boleh bojomu elek, ayo mentolo gak ngajak ning resepsi, ayo. Ayo jawab. Kowe nak mentolo ya wong dablek tenan. Lu ngenes ya kan. Pemenang sing dhisik ning pondok mlete jebule bojone elek ngebis. Sing digo nyek-nyekan numpak mobil, bojone ayu. Oh, ngenes kan, yakin ngenes. Itu resepsi kan ajang pembulian sebetulnya. Lho, ngenes yo kan, kene pondok mlete. Jebule bojone elek teko ning resepsi ngebis. Ngojek lah cara saiki. Sing kancamu mbok nyeki bojone ayu nggo mobil. Ana sing bukakno, wah tambah ngenes kowe. Oh, ngenes. Mulane jare kanca kula, bener jenengan, Gus. Iku rapati seneng acara. Sing dukung ya sing nasib elek-elek iku mau. Nah, ini saya cerita. Tapi tidak ada guru-guru kita yang tidak hadir kalau nggak ada uzur. Saya menyaksikan Mbah Mun ya rawuh kalau ada resepsi asal nggak ada uzur. Gus Naji ya rawuh. Tahu saya Gus Ulin ya rawuh. Guru-guru kita kalau ada santri nikah dan itu terjadi ikhtilatur rijal wan nisa, setahu saya beliau-beliau kalau nggak ada uzur ya rawuh. Berarti ada teks, ada ahwalul masyayikh, apa? Ada teks, ada ahwalul masyayikh. Dan karena rawuh beliau-beliau ini menjadi ajang silaturahim dan yang nikah seneng karena dirawuhi gurunya. Nggak ada yang bilang gini, "Wah, teko haram ta'bire ning Bajuri." Makanya saya bilang kita ini butuh sanad nazil, butuh sanad apa? Nazil. Jangan langsung ali karena kita tidak tahu takwilannya itu. Takwilan itu penjelasan detailnya kita tidak tahu. Makanya saya suka baca kitabnya orang-orang sekarang, asal jelas ya, kayak ini kan kitabnya Said Muhammad. Saya tahu kitab ini dari Zubdatul Itqan, Zubdatul Itqan dari kitab Itqan. Tapi kita butuh orang sekarang. Yang muktamad tentu, yang muktamad, supaya tadi apa, saringan-saringan bahasa dulu terjaga. Kayak tadi saya contohkan tadi apa, guru-guru kita hadir di acara resepsi. Padahal di situ ada ikhtilatur rijal wan nisa. Ya jane lah nak nuruti haram ya wis karuan haram. Wong lanang wedoke ning padi-padi, kabeh sing teko spontan yo komentar. "Lho, cah ayu ning ngono gelem mek celek." Nak sing wedok sing ayu. Iku cek diomongno cek ora, iku wong Pangeran ya alamu sirra wa akhfa. Misale kira ngomong, tapi aku ora ngomong, atimu ngomong, padha wae. Ayo do batin to ora kira-kira. Mun nak sing luwanang ganteng bojone elek, lho kok gelem. Lah engko nak ayu ambek ganteng, sing nggawa bojone ngenes. Wah, nyoro aku. Bojoku elek, bojoku. Jadi ini kan ajang ajang masalah memang menurut saya itu. Ayo jajal, terus piye jajal iki? Kowe ngono ta ora kira-kira teko resepsi? Kira usah sok soleh, biasa wae. Nah, itu dulu ada sahabat atau tabiin namanya Muhammad bin Jaza Az-Zabidi. Ini yang diceritakan Imam Ghazali. Muhammad bin Jaza Az-Zabidi. Itu beliau ngendikan gini, sama masih hafal kalimatnya. Ini ada di Ihya. يعجبني من القراء كل طليق مضحاك. فأما الذي تلقاه بعبوس ويلقاك فأما الذي تلقاه ببشر ويلقاك بعبوس فلا أكثر الله في المسلمين. Saya itu paling suka sama orang alim. Qurra dalam bahasa ulama dulu itu orang alim. Kemudian era sekarang qurra itu yang ahli apa? Quran. Dulu enggak, qurra itu siapa saja orang alim disebut apa? Qurra era dulu ya. Jadi bahasa itu yang alami peralihan. Saya tuh suka kalau ketemu orang alim itu yang suka guyon, suka ceria. Jangan sampai kamu sebagai orang alim itu, kata kata sahabat ini, orang ketemu kamu senyum karena suka ketemu orang alim, kamu merengut karena apa ya? Jebule mau ketemu tok gitu, tidak melakukan penghormatan yang semestinya. Artinya gini, orang bodoh kalau ketemu orang alim biasanya يؤدي حق العالم, memenuhi standar haknya orang alim, yaitu nyucup, hormat. Tapi kita sebagai orang alim kadang kumo luhur, sinis. Intinya Sayyid Zabidi itu ngendikan apa? Siapa tadi, Muhammad bin Jazak tadi ngendikan, "Bu, jangan begitu." Sama kita dengan anak kita juga seperti itu. Anak kita kita latih sopan, ambek bapak boso, nak ngekei bapak tangan kanan dan seterusnya. Kemudian kita seenaknya saja kadang ngasih anak kita dengan tangan kiri. Seakan-akan kita tidak punya kewajiban sopan sama anak. Kita kalau di jam makan anak kita tidak makan ngamuk, "Wah ya mangan kok mangan," gitu. Kita sendiri demi rokok jam mangannya terlambat. Itu kata saya apa, Muhammad bin Jazak itu tidak fair. Itu berarti kamu يستوفون, kalau hak kamu يستوفون minta dipenuhin, ke orang lain يخسرون. Makanya saya ulang lagi وهذا ميزان العدل apa? وهذا ميزان العدل itu tidak hanya في المكيل والموزون, tidak hanya masalah timbangan dan apa? Takaran, tapi في الأحوال الشخصية، في الأحوال الاجتماعية, di perilaku pribadi maupun perilaku apa? Sosial. Kita harus fair. Kalau يستوفون ya يستوفون semua. Apa? Kalau يستوفون ya artinya kalau kita kulaan ya ingin 1 kilo itu penuh, tapi kita menjual juga 1 kilo penuh. Kita menuntut orang lain baik sama kita, diri kita juga harus tertuntut baik sama orang lain. Itu وهذا ميزان العدل. Ini apa? Adil. Pun kula terusno. Yes, أول ما نزل في القتال أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ini jelas ya bahwa orang Islam itu boleh perang, syaratnya ada dua. Ya, syaratnya ada apa? Dua. يقاتلون, kita diperangi. Paham ya? Kedua, ada rekod kita didolimi. Tapi kalau kita diperangi tapi tidak didolimi, kita tidak boleh. Jangan hanya atas nama agama kita perang. Jadi syaratnya dua, harus يقاتلون dan ظلموا. Lho gitu, misalnya ini. Hamdani ku ketemu wong Eropa bojone ayu. Terus sampai Hamdani diculik bojone. Terus wong Eropa merangi Hamdani, iku ظلموا tanda. Enggak boleh terus Hamdani, "Ayo perang, aku wong Islam dimusuhi wong Eropa." Ora ngono le dul, dul kowe nggawa bojone mesti wae di. Enggak boleh terus dekne kampanye, "Aku ustad dimusuhi wong Eropa." Ya ora iso ngono, dekne dolim apa? Paham ya? Ono maling muslim nyolong Alphard Cina misalnya. Terus bareng Cinane ngejar-ngejar, "Aku Islam kudu mbok bela," ya ora iso le dul, dul kowe iku dolama gitu tadi, paham ya? Berarti kayak diperangi ini ora atas nama agama, atas nama nyolong Alphard, paham ya? Mau Hamdani dikejar-kejar ora atas nama Islam, di atas nama nyolong bojo. Dong ya. Jadi syaratnya itu يقاتلون dan ظلم. Jadi kita dibolehkan perang itu posisi kita diperangi dan posisi kita didolimi. Jadi ana aturan, ya ora iso to kowe bela wong Islam sing misalnya orang Islam korupsi, misalnya anggota KPK misalnya non muslim, terus kowe demo, "Wah, ini non muslim nangkep muslim," ya ngukure ra ngono, ngukure iku aparat negara nangkep koruptor, ya ora ngono, wah mau nak nyoro repot. Ini non muslim nangkep menteri agama. Misalnya zaman dulu yang Oh, ini umat Islam harus bergerak. Ya ora iso ngono, iku ukurannya ndak seperti itu. Ini kan urusan profesional apa? Lha, suwe-suwe ora repot nak mbok antem ngono. Soalnya ono anak wong Islam, ya seperti itu seterusnya. Makanya ini hebatnya Quran. Ukurannya apa? يقاتلون dan ظلموا. Ya, ukurannya itu يقاتلون dan tidak semua sentimen agama itu bisa dibawa ke ranah sosial. Makanya masyhur kan ketika Amr bin As jadi gubernur Mesir, beliau mentang-mentang gubernur mendolimi haknya orang Yahudi. Terus orang Yahudi komplain itu ke Sayyidina Umar. Akhirnya Sayyidina Umar benarkan siapa? Benarkan orang Yahudi itu dalam sengketa tanah. Bukan terus, "Wah, kamu Yahudi, musuh gubernur saya yang Muslim, pasti kamu yang salah." Ya enggak, kalau sosial ya sosial. Paham ya? Bukan terus, jadi tidak semua ranah itu dibawa ke agama. Kalau temanya sosial ya sosial. Ya, masyhur itu kan tarikh. Akhirnya sampai orang Yahudi ini akhirnya masuk nopo? Islam karena tahu ternyata Islam itu جاء بالعدل, datang dengan apa? Keadilan. Termasuk cerita lagi, indah ini supaya dapat barokahnya Sayyidina Umar, barokahnya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pernah pedangnya itu hilang, pedang andalannya itu hilang, pedang paling bersejarah lah kira-kira gitu. Tapi aja dadi jimat. Nah, terus hilang. Terus pikirannya orang Sayyidina Ali itu sebenarnya beliau orang alim dan ahli strategi. Ya. Beliau tahu kalau itu dicolong orang Yahudi. Bukan hilang dengan makna lali atau jatuh, enggak, memang tahu. Lalu Yahudi ini nyolong pede we. Yahudi terpelajar, menawa tahu ngaji Taqrib menawa pede. Maksudnya dia tahu ngaji, dia memang mulai dulu orang Yahudi itu pinter-pinter. Jadi dia itu belajar Islam. Di pelajaran Islam itu tahu saksi itu harus dua. Jadi ono Sayyidina Ali ya terang-terangan dan nyolong. Ngerti nak kira-kira konangan Sayyidina ngerti, tapi santai deh. Dia ngerti mergo aku tahu ngaji, nak saksi kudu loro. Dadi dia jalan lagi santai. Iku nak mbok tiru ya Yahudi, rodok rodok maksudnya rodok rodok kelakuan Yahudi. Santai we. Jadi dia yo nyolong, Sayyidina Ali yo perso, tapi dia santai, melayune ora pati banget. Ngerti, kok nak cara Taqrib seksi iku loro. Yahudi terpelajar. Kowe wes santri ra mesti roh ngono. Iki Yahudi roh. Tenan. Akhirnya Sayyidina Ali melaporkan itu ke cara saiki polisi lah, cuma di sini kehakiman. Lala hakimnya jenis suret, masyhur cerita itu. Nak kowe ora krungu ya bangetan. Ya, cerita itu masyhur, tapi kan ora krungu kebangetan. Sureh. Qadhi Sureh itu Sayyidina Ali terus hadir. Nah, pas itu Sayyidina Ali dolanan Hasan Husain, tapi cek cilik. Ya tahu orang pati peduli lah ya, mungkin umur, mungkin sudah umur tapi rapati peduli, yang jenenge bocah gitu apa. Kalau bocah sama orang tua itu kan cenderungannya kan manja lah, sama mbahnya itu manja, sama abahnya itu manja. Singkat cerita dilaporkan, ditakoi surah itu ya kacau, cara etika kacau. Sayyidina Ali ku mantune Kanjeng Nabi, Amiril Mukminin, dekne qadhi ya sing ngangkat Sayyidina Ali. Tapi wong Islam dhisik luar biasa. Sayyidina Ali bareng ning mahkamah ditakoki, "Seksine sinten? Nah, iku pedange jenengan nak dicolong." Wah, cara saiki dipecat. Jadi saya wong Yahudi ini tenang, dekne tahu kira-kira tahu ngaji Taqrib lah. Dekne menguasai hukum Islam. Semua santai dekne. Mereka yakin menang. Terus jadi Sayyidina Ali, "Seksine ya Hasan Husain." Jadi surat, "Wah, ora iso, seksi ora oleh kok anak." Gak kacau, tapi qadhi dibendom Sayyidina Ali ngrugekno. Nah, gue nak kepengen dadi kiai niru Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya santai wae. "Lu piye to, Hasan Husain ra mbok tampa? وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حسن وحسين سيدا شباب أهل الجنة." Ya bacanya atasnya سيدا شباب أهل الجنة. Anakku iki Hasan Husain sok ben ketuane cah nom-nom sing mlebu swarga. Dikira ben mlebu swarga ketuane Hasan Husain. Lah, aku mbok ketuane kowe ya ra gelem, yakin ra gelem. Wis pesek, nasabe ra jelas ya ra gelem. Jadi sok ben ning swarga iku sing cah nom-nom ketuane Sayyid Hasan Husain. Iya, tapi jare Husairi Sureh. Ya aku ora nampa mboten krana niku, pancen aturane hadis nggih ngoten, nak seksi ora oleh kok anak. Wis. Akhirnya oke jare Sidina oke. Terus bareng Yahudi ditakoki, "Lah nggih Pak Hakim, Pak Hakim, nak cara kitab rak jelas القول قول صاحب اليد." Ketika ora ono seksi, iku yo omongan sing perlu dindel sing nggawa barang iku. Lah, saiki pedang iki teng kula. Ya kan nek cara fikih kan ngono apa? القول قول صاحب اليد. Nak ora ana saksi, sing dibenarno sing nggawa barang iku. Sakniki barang teng kula, iki wae kula. Sayyidina Ali yo ngakoni nek cara fikih ngono. فقضى Syuraih لهذا اليهودي. Yo wis, kowe sing menang, pancen pedang wekmu. Sidina Ali ku gak ngamuk mbek Syuraih. صدقت أصبت. Iya, kowe bener, pancen yo ngono aturan hukummu. Sidina Ali kayak apa? Semantune Rasulullah, alim-alim tiyang. Bar sidang. Ayo. Kayak apa? Coba aturan hukum kayak apa? Misalnya Hamdani betul jam kula niki terus ana seksi. Kowe bener Hamdani kan القول قول صاحب اليد, kalau gak ada seksi. Wah, ini bar sidang bar tenan. Sidina Ali ya santai, أصبت, kamu benar, Syuraih. Wong Yahudi ini sing tangisan. Nangis. بهذا تقوم السماوات والأرض. Gara-gara Islam langit bumi cek utuh. Mergo doa nangis terus masuk Islam. Iya, aku ya nyolong, ajane ya konangan, tapi aku ngerti nak seksi kita ora cukup. Nangis. Sidina Ali ya fair, ketika Yahudi ini masuk Islam ya pedang wis seneng pek. Kayak apa Islam itu mengajarkan? Saya ini gak kabeh sentimen, emosi. Kayak apa, luar biasa. Ya, karena tadi Sayyidina Ali tahu konstruksi hukum Islam memang seperti itu. Kalau anak itu nggak boleh jadi saksi dan ketika ada saksi القول قول صاحب اليد. Kok sampean kan do ketunan. Ya aku tetap yakin itu ketemu. Senajan to kancamu ngerti iku gasapan. Tapi kan القول قول صاحب اليد. Lah, pedang iku wis digawa Yahudi, dia ngerti. Iku nunjukno nek Yahudi mulai dhisik belajar hukum Islam. Dia semua santai sidang itu santai. Dia ngerti konstruksi hukum Islam itu saksi harus dua dan tidak boleh dari A. Nah, dan ketika tidak ada saksi yang dibenarkan, yang megang barang. Artinya gini ya, makanya melawan orang Yahudi kudu hati-hati. Mungkin ini mempelajari kita, tapi kita tidak melajari mereka. Wong Yahudi ora pinter ya, sampai udah pinter wong Yahudi. Ben sampean tertarik pinter, tapi aja niru Yahudi ini niru. Itu kalau ada sayembara, kon debat mbek Kanjeng Nabi, itu ngomong kafir mesti nyewa wong Yahudi. Mergo logika yang terbangun itu pancen luar biasa. Wis biasa debat. Jadi tahu iku lho tinggone ayat apa, وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Antar mereka orang sesat itu saling memberi inspirasi, trik untuk melawan kebaikan. Iku Yahudi disewa. Cek sekali-kali Muhammad itu debat sing kira-kira dekne klepek-klepek. Oh Yahudi, oke, saya teko ning Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi itu kagungan sifat sing mboten mungkin cangkem elek. Cara kowe penak. Kowe kan gak perlu sopan wong ora nabi. Ya ora perlu bener wong ora maksum. Problemnya Nabi itu kan harus bener terus. Takoke ya lugu, Nabi tiyang apikan. Mat, aku pe takok. Nak wedhus mati sing mateni sapa? Wedhus batang. Ya sing mateni Allah. Umpamanya nak batang mati kan sing mateni Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah orisinil haram, sing liwat tangan-tangan manusia malah halal. Ini lucu, Mat, agamamu aneh. Piye gitu? Cara kowe ngalami iku kan yo ngono, pangan dhewe talen kan. Tapi Nabi kan nggak mungkin seperti itu karena Nabi لم يكن فاحشا ولا متفحشا. Nabi nggak mungkin kan ngendikan elek. Mana Nabi jadi sahabatnya kowe kudu sing makili mau cangkem elek karena Nabi nggak mungkin. Makanya sahabat kalau ketemu gini, barno Nabi kalau bacok ya, perkarane Umar pirsa, Nabi ku gak mungkin ngendikan elek. Jare Umar, aku wae lah. Hah, baleni nah ngomong. Jadi lalu kalau bolak-balik matur, nek aku bela Islam cangkem elek aku wae. Mergo Nabi gak mungkin ngendikan elek. Wis masyhur, Nabi kalau dikecewakan orang ya mental karena Nabi harus maksum. Biasanya sing ngendikan kasar ya Umar, terus beberapa sahabat. Nah, saiki luwih gampang kok. Santriku ini kan oh juara lah, wis ora usah diwarai wis. Lho, umpama kowe dadi kiai, ngalami seperti itu. Pak Yai, batang iku sing mateni Allah langsung. Kok haram? Sing disembelih menusa halal, padahal kelakuane penyembelih kan ra karu. Cara kowe dadi kiai kan gampang. Ya wis, kono pangan kowe. Lah ya nak batangku halal ya pangan entekno, tak pekno tapi. Tapi Nabi kan nggak mungkin ngendikan seperti itu, kasar seperti itu, karena Nabi maksum. Beliau في مكارم الأخلاق، أحسن الناس خلقا وخلقا. Baik fisiknya ya terbaik, apa? Akhlaknya terbaik. Itu Yahudi. Makanya disebut wakadza apa, wakadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Jadi mulai riyen Islam yo dibully lewat omongan-omongan seperti itu. Terus di Mekah juga pernah ngalami gitu. Juga didikan Yahudi, meskipun tidak Yahudi langsung, tapi didikan Yahudi, jenis Ibnu Zaba'ro. Itu mereka belajar Islam detail. Yaitu Kanjeng Nabi keturunan wahyu. Cek kurang lebih. Masih 10 menit lagi. Jari mufti ini. Mufti nganggur. Ya mufti kon fatwa halal halal ora pati iso, kon fatwa jam roh. Ibnu Zaba'ron niku Rasulullah angsal wahyu, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah itu semuanya masuk neraka. Jadi api neraka. Ibnu Zaba'ron ngerti, itu disayembarakan, siapa yang bisa bantah Muhammad dengan ayat ini? Jadi Ibnu Zaba'ron, saya. La ufaddihannahu, Muhammad akan saya bikin malu. Karena Zaba'ron ngerti bahwa mimman yu'bad adalah Isa. Mimman yu'bad adalah Isa. Kalau kaidah itu berjalan, berarti Isa finnar karena termasuk yu'bad. Isa akan termasuk orang yang disembah. Ya orang Nasrani kan Isa nasibnya akan termasuk orang yang di. Kalau semua yang menyembah dan yang disembah neraka, berarti Isa termasuk yang di. Nah, Ibnu Zaba'ron ngerti, mesti Muhammad keberatan nah Isa tak arani di neraka. Kalau Muhammad keberatan, lalu ayat ini porsinya kayak apa? Terus parani Kanjeng Nabi, "Ya Muhammad, kata ayat yang baru turun ke kamu lho, mulane kowe kudu isin. Wong Yahudi, wong ra Islam ae nek ana ayat turun Nabi dekne ngapal lho. Kok kowe sing Islam ora?" Oleh muni yo fase, "Ya Muhammad, nazala fika ayatu innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu fa kaifa bi Isa?" Lalu Isa ini nasibnya gimana? Ini kan mimman yu'bad. Piye gitu jajal? Jadi yo apal ayate, apal maknane, cuma digo alat debat. Nah, kowe kadang ngaku Islam ya Islam tenan maksudnya. Ngapal ora gelem, memahami ora gelem. Bareng takok ayat, takok khasiate napa niki, Mbah? Amit amit tenan. Quran di amit amit tenan. Ngaji ra tahu, apa-apa ora tahu. Takok pertama. Khasiat. Sampai roh khasiate surat Ra'd ben wong cepet mati. Tambah ngelama ya. Akhirnya, nah, padahal cara nabi ku kok ora nabi, maksudnya cara nabi ku kok aku tak sampean sing cangkem elek. Jawabe gampang, kowe iku iso bahasa Arab ta ora? Ma iku li ghairil aqil. Ma itu artinya, ma itu barang tidak manu. Artinya dari awal Isa itu tidak pernah masuk. Allah meredaksikan pakai ma. Innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Artinya kan kamu dan barang yang tidak berakal, yaitu batu. Paham ya? Karena itu jelas waquduhan nasu wal hijarah. Nanti yang ngurup-ngurupin rokok itu batu yang disembah. Coro Nabi niku, tapi Nabi kan tidak mungkin seperti itu. Nyalahno wong secara sadis itu kan nggak mungkin. Nabi dia mendel mawon. Makanya kata mufasir-mufasir, wahada min jahli Ibni Zaba'ro, ini gobloki Zaba'ro. Wong Allah ngendikan ma kok Isa digowo gowo gowo. Mestinya kan kalau diterjemah kamu dan barang yang kamu sembah, bukan dan manusia. Dan ma ini kan nggak mungkin, ma ini artinya manusia. Paham ya? Sebetulnya ayat itu tidak ada masalah sama sekali dan nggak bisa difahami sebagai Isa. Paham ya, jelas gitu. Tapi Nabi kan nggak mungkin ngendikan kasar seperti itu. Akhirnya Allah jawab innalladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Orang-orang yang baik tetap dijauhkan dari neraka. Maksudnya sinten? Nabi Isa. Tapi ini peringatan bagi kita semua betapa orang Yahudi, orang-orang mereka Yahudi dan kelompoknya itu belajar Islam. Makanya tadi dalam konflik Sayyidina Ali itu Yahudi ini pede nih pol. Dia ngerti nak syahadatul ibni gak diterima. Dia ngerti syahadatul wahid la takfi. Dia nyolong mau konangan Sayyidina Ali. Wong iku ceritane iku Sayyidina Ali tindakan. Terus pedangnya iku ceblok. Pedangnya ceblok, Sayyidina Ali pirsa cara Jawa ya nembe mlengak. Ngerti wis dijupuk. Wong Yahudi. Wong Yahudi ini santai, mereka ngerti. Santai. Syahadatul wahid la tuqbal. Kira-kira aku tahu pasanan nggak ngerti mana nih kira-kira. Artinya yo santai wae. Lah, hebatnya Suraij sebagai Suraij itu sebagai pengadil qadhi, padahal diangkat Sayyidina Ali. Beliau ya pakai standar fikih. Hebatnya Sayyidina Ali ketika diputuskan kalah itu ya tidak nyesal sama sekali karena sesuai aturan. Kayak apa insofnya orang-orang dulu? Panutan-panutan kita kayak apa insofnya? Insofnya itu kesadaran terhadap kebenaran. Kayak apa? Saiki cara kula kesinggung Mbak Hamdani ngamuk tenan. Mulane kula tak latih ra ngamuk ben niru wali-wali ini. Terus sebagai kiai sering dimangkelno sih. Tapi yo latihan sabar lah ben cepet dadi wali tetep. Karena tadi gawe apa Sayyid Zaba apa Muhammad bin Jaza tadi, banyak orang itu memenuhi standar sebagai orang bodoh mbek wong alim, ketemu yang nyucup hormat, noto sandale. Tapi kita sebagai orang alim tidak memenuhi standar sebagai wong ngalim. Kadang malah tahqir, menyepe. Itu kan ibarat koyok malah kalau sering guyon, koyok kowe ketemu wong ayu, kiai ketemu wong ayu repot. Wong ayune delok wong alim ibadah. Kowe delok wong ayu tetep dosa. Mulane lara-larane wong dadi wong alim. Ning bab iki. Lah, sing repot nak koyo aku ngaji mbek sampean. Sampean delok aku ibadah, delok sampean yo ora roh. Tapi ini pancen kula nate ketemu kiai wong alim seneng guyon. Nyoro hak dadi kiai. Wong ayu delok wong alim hukume ibadah. Wong alim delok wong ayu. Sing muni kowe lho, aku. Jadi memang tantangan itu. Ya, kalau pesen gitu, pokoknya nak ono ngaji, itu nganggo sanad nazil. Sanad nazil itu yang dekat ke kita. Karena yang suwana itu kita tidak pernah tahu mahmalnya apa, ya mahmalnya. Kayak tadi ini, kowe nak nuruti Taqrib, nuruti Bajuri, itu yo. Mbah Mun malah nanti ngendikan tentang kulo. Niki kisah nyata. Kowe ngepasno kitab nemen-nemen ya malah koyo ora NU. Dulu saya itu iskal. Tapi ternyata betul. Fathul Mu'in itu ngeritik nggak sholat nisfu Sa'ban? Ngeritik. Iya enggak? Siapa yang setengah apal Mu'in? Itu ngeritik sekali sama sholat nisfu. Tapi kita sebagai muridnya Mbah Mun, muridnya Mbah Turaichan, muridnya guru-guru kita lah. Kita di Kudus muridnya Mbah Sya'roni, muridnya Mbah Arwani. Guru-guru kita punya tradisi sholat. Itu enggak apa-apa. Padahal yang dibaca Mu'in. Mu'in ngendikan wiridan ba'da sholat, Mu'in ngendikan sirron apa jahron? Sirron jelas. Tapi kita adatnya jahron. Jadi mulai dulu kita ini biasa, kitab yang kita pegang ya tetap Mu'in. Tapi dalam banyak hal ya kita tidak ikut. Apa? Tidak ikut karena kita melihat ahwalul masyayikh, apa, melihat ahwalul masyayikh. Kayak sampean mbek misanan niku ajnabiyah ta ora? Ajnabiyah, misanan oleh dirabi, berarti tidak mahram. Berarti kena misanan tangannya wudu ta ora? Wudu. Tapi guru-guru kita biasa jagungan mbek misanan. Tapi tentu nak demek ya tetap wudu. Tapi artinya nggak se ekstrim sama ajnabiyah yang lain. Oh, kok terus kowe pepe ketemu misanan ini ajnabiyah terus melayu diundang, "Mas, apa ning ndi?" Merem haram. Sakjane cara hukum iya, apa meneh nek misananmu ayu. Gak, umumnya wong mbek misanan itu kan kayak dulur. Kita fair secara fikih ajnabiyah, kowe nak demek ya batal. Tapi guru-guru kita yo tentu ya nak demek batal tentu, tapi adatnya tetap tidak sepersis ajnabiyah. Karena ya mulai dulu IP IP, ayo IPM itu mahram apa enggak? IP ya dulure bojo. Enggak kan? Ajnabiyah. Tapi secara adat wong BIP kan rodok biasa. Tapi aja terus sak kamar maksudnya ngono. Maksudnya rodok biasa itu cara kadang ya mapak, kadang ya. Mbok nak goncengno, wah ora ora, contone kok nganti goncengno pokoke. Mergo nak mobil kan iso ngarep ambek mburi, iki contone sepeda motor ya. Wah. Parah iki. Nak pas mbakyune elek adik ayu. Apa ora kowe ndonga mbakyune mati? Enak wis sampean. Aja contone aja gonceng mobil ya, mobil ya. Oh, enak. Karena ndak semua orang soleh kayak aku, kayak Hamdani bahaya ya. Enak, contohnya aja goncengno mobil. Enak aja goncengno bahaya. Kan akeh kan sing mbok rabi ku elek terus, oh, coba mbakyune adike. Adik ayu kan yo ngenes apa? Mulane ana wong ngeduni ku muga-muga ya takdir tenan. Engko nang mergo donga, "Ya Allah, ini gimana ini?" Nah, tapi Rasulullah niku kula cerita. Rasulullah ini kan garwane Sayyidah Aisyah. Itu sama Asma itu ya biasa. Maksudnya biasa itu tidak se ekstrim dengan ajnabiyah yang lain. Karena Asma dulure Sayyidah Aisyah. Jadi gampangane itu ya setahu saya Mbah Mun, guru-guru kita, nak IP ini ya ndak se ekstrim, maksudnya ndak sejauh kalian ajnabiyah yang lain. Karena adat kita itu IP ya koyo dulu. Meskipun contohku mobil ya, ora contohnya aja sepeda motor. Karena tadi ya. Terus begitu juga, nyuwun sewu, anak konco kula nu ada santri kathah putri. Kadang anak konco kula tenan. Jadi kula delok yo piye anak konco akrab. Itu sama ketika Rasulullah mau hijrah. Asma ini kan putrinya Abu Bakar. Sebelum jadi ipar itu kan putrinya Abu Bakar. Hanya dengan status putrine konco. Asma itu kan punya dua status. Zaman hijrah statusnya kan hanya putrine konco. Setelah Nabi menikah Aisyah baru statusnya IP. Kowe nang alim nganti ngene ben tahqiq tak warai. Nah, ketika Asma sebagai putrine konco, Asma itu ya melok ribet noto perbekalan apa? Hijrah. Tapi Nabi, "Wah, iki wong wedok kon mire, kon mire." Mergo putrine konco dan ada Abu Bakar di situ. Artinya mulai dulu ya ada adat, ya ono bedane lah, mosok anak konco wedok sowan kowe terus ya mesti ono bedane daripada sama sekali tidak kenal. Jadi ndak, ini kalau cerita, jadi apa? Kowe aja terus mbok pukul rata sama-sama ajnabi ya gitu. Lah, misalnya ada kiai ikhtiyat, itu nabi, Gus, kita ada nabi rawan fitnah. Nggih monggo, nak sama nabi ikhtiyat ngono pancen ke daftar wali. Cuma kula sebagai ahli fikih, sebagai menekuni lah, menekuni fikih ya. Mbok dadi ahli ora, pokoke kula nekuni timbang sampean kan nekuni kula. Mbok nak keselip sampean ya ora roh. Paling ngenteni aku mati terus kowe suwi nau tenanan. Wah, iku mbok kasil mbok ora ya ora roh. Ini intinya itu ya Rasulullah itu ya sebagai figur yang sesuai fitrah manusia. Mosok anak konco ambek ora anak konco podo. Kan wajar misalnya Asma sebagai putrine Abu Bakar, Rasulullah be hijrah, cara wong Jawa melok noto-noto. Kayak kula iki gadah putri. Kula nggih biasa misalnya beda hormat ambek kiai atau Gus, anak kula melok noto-noto kerdus apa untuk nggo hormat gawan-gawani atau ngaturi. Ya sama seperti Rasulullah ketika hijrah dengan siapa? Abu Bakar, Asma, derek-derek noto. Bahkan nyuwun sewu sampai sabuk itu dicoplok. Jadi ketika Rasulullah badhe nitih unta, unta yang satu untuk Rasulullah, yang satu untuk perbekalan. Ternyata karena jenenge hijrah ora kesusu, napa? Kesusu. Dadi gawa makanan, gawa bekal tapi ora gawa taline. Ya gawa bekal tapi mboten beton apa? Tali, wong jenenge kesusu. Akhirnya terus bingung kan. Wah, iki piye, ditaleni piye? Wong unta nak mobil kan gampang dakok bagasi. Kowe ora tau mikir kok bocah diwarai. Mobil langsung calon-calon bagasi. Ini kan unta. Unta ibil lho, ibil ngono ora bahasa Arab unta. Bakor, kamel lho. Mbok camel ora ro. Macam apa? Camel mbok kamel mbok ora ro. Iku akhirnya Sayyidah Asma iku terus cara Jawane Abu Bakar JS iku, "Nduk, nganggo sabukmu." Karena perempuan Arab kan pakai jubah terus tentu apa? Pakai ikat pinggang. Akhirnya هاتي نطاقك, terus nyuwun sewu Sayyidah Asma mengeluarkan apa? Sabuk. Sabuk itu yo dhisik ora kok kalep utawa apa sing larang yo. Ya ora, mungkin yo kain yang tebel atau apa, pokoknya dipakai pengikat terus disuwek dadi loro. Sruwet. Suwek dadi loro iki yang satu tetap dipakai Asma, yang satu dipakai ngapa ngerangkai atau naleni bekale Nabi, sehingga Asma gelar apa? ذات النطاقين. Paham ya, tengene kitab-kitab Asma gelar apa? ذات النطاقين. Ana sing muni ذات النطاق, orang yang sabuknya dibelah dua, yang satu untuk bekali Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang satu dipakai lagi. Nah, intinya itu betapa Rasulullah itu luar biasa. Jadi orang kok pepek kiai khusyuk terus, "Wah, ini anak sowan rene anak wedok jejak." Ya maksudnya ada se ekstrim itu, maksudnya ya ada perlakuan beda. Meskipun kita niru Rasulullah seperti itu ya tidak mungkin, wong kowe nafsu, Rasulullah ndak, ya tentu beda. Sekaruan beda. Kok ambek Nabi ki ambek aku ya beda. Oh, geneman kok ngene. Bocah kok GR temen. Mana ambek Nabi kowe ambek aku ya beda. Beda banget. Maksudnya iso wae beda iku khusuk kowe timbang aku, iso wae, ora usah terus berarti Gus Baha sama ora beda, ora kudu menang aku. Menang kowe ya oleh, urusan ngono wae. Oh, terus sawangane ora terima. Biasa wae. Kowe mbek aku beda iso wae khusuk kowe. Aja takono alim ya, Gus. Wah, ora usah ditakono. Aneh-aneh. Ya, jadi kula suwun wae ngaji. Terus awwalu ma nazala fil ath'imah bi Makkah qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala tha'imi yath'amuhu illa ayakuna napa maitatan saterusnya. Jadi artinya gini, Islam itu tidak hanya mengajarkan tauhid, tapi juga sesuatu yang dimakan. Betapa bangganya kita dengan Islam karena mengharamkan bathang. Maitah itu napa? Artinya Islam ini sesuai fitrah manusia. Manusia tentu hidup itu ingin sehat, ingin afiah, ingin normal. Andai kan Islam menghalalkan bathang, betapa malunya kita dan betapa bahayanya secara medis. Jadi makanya kalau suwun minta-mintanya saya, kowe ku bangga oh jadi aturan Islam. Justru maitah diharamkan itu satu kebanggaan terhadap Islam karena normalnya memang haram karena secara kesehatan buruk. Itu juga dibicarakan Islam, yaitu di ayat apa, qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala tha'imi yat'amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Jadi supaya kamu bangga lagi dengan apa? Islam. Jadi Islam itu yang mengatur makanan, termasuk mengharamkan apa? Maitah. Ojo kaya wong Yahudi mau. Mat, bathang sing mateni sapa, Mat? Allah. Ini kan orisinil, Mat. Orisinil kudune halal karena langsung dibunuh Allah. Nabi ku problemnya kan gak iso fahisan mutafahisan. Nabi ra iso ngendikan elek. Dilatih ya ora iso, pancen didesain ahsanan nasi khalqa wa khuluqa. Cara kowe kan gampang jawabe. Piye jare kowe halal, tak pekno, pangan. Nabi kan gak iso ngono. Mulane nek dadi kiai perkarane cangkem elek sithik-sithik ya pantes ae ngono. Apa meneh kok kiai kowe kan gak kiai induk. Gak pati disorot publik. Wong kiai debutan wae kadang nasib apik, kadang turun kan gak masalah. Misal sithik-sithik wong sing dipisoi ya perlu dipisoi. Lah, iku nyoal hukumnya Pangeran deh. Tapi Nabi kan gak boleh seperti itu. Tapi setelah kita mengkaji, ternyata luar biasa Islam itu mengharamkan maita. Itu jadi Islam tidak hanya membawa tauhid, tapi membawa apa? Napa, aturan-aturan apa, maka makanan. Terus wabil Madinah itu ketika di Mekah ayatnya qul la ajidu, ketika di Madinah innama harrama alaikumul maitata, terus wadama walahmal khinziri, terus wama uhilla li ghairillahi. Kemudian Islam itu memaklumi kondisi emergensi. Makanya ada ayat famanidturra. Karena kalau sesuatu itu haram permanen itu bahaya. Bahayanya ada kondisi darurat. Misalnya kamu jadi TNI hidup di tengah hutan. Kalau nggak makan sesuatu yang haram, kamu mati. Maka Islam juga membicarakan kondisi emergensi famanidturra. Jadi ini enaknya Islam. Jadi ada kondisi normal, ada kondisi. Terus Quran bikin aturan ghaira baghi wala adin. Darurat yang dibolehkan itu yang kamu tidak ngelewati apa batas. Misalnya kamu di hutan nggak ada makanan lain kecuali barang haram. Yo ya tanduk. Wah, mumpung halal ya. Ya tidak bisa, harus ghaira baghi wala adin. Kalau di fikih itu biqadri saddir rumqi. Sekiranya kamu hidup dengan makanan itu cukup. Cukup mumpung halal terus dintekno. Wah, mumpung halal ini. Tidak bisa, harus ada aturannya no? Ghairu baghi wala adin pun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Ghafur ya Syakur wa salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam asma'in. Allahumma barik lana fi mustamina waj'alna mutawadina fika, mutahabina fika, mutabadzilina fika, mutanasirina fika, ya Allah ya Haqqu ya Mubin. Adzikna ya Allah halawata afika wa halawata judik. War'ana ya wa bi aini riayatika wa hifdik. Allahumma ya Allah inna nas'aluka rahmatan tahdi biha qalbana wa ta'lumu biha sya'sana wa taruddu bihal fitana anna ya Allah ya Haqqu ya Mubin ya dzal mulki wal malakut ya Jabbar ya Qahhar ya Allah rudda anna al fitan wa barik lana ma ikhwanina al muslimin fi ta'limina wa irsyadatina waj'al hadhil ummah ummatan mubarakatan ya Allah. Allahumma arham ummata habibika Muhammad wa aslih ummata habibika Muhammad wa tajawaz ummata habibika Muhammad bi jahil basyir nadir Muhammad salawatuka alaihi wasallam ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.